iki lho sing apik. Sing lanang ning ngisor, sing wedok ning dhuwur. Waduh musuh iki. Kuwe. Kemepet. Bokong. Nah. Iya. Ya. Tak delok mesra. Ulang. Reply. Sebiang. Ya oke. Oleh juga. Oh, mesti kena iki. Sing kena sapa? Lho. Iya. Dik. Kae lho, Sok. Mak kuwi sing modal.
reply. Sing slow mo ngono lho. Ben genah. Ah. Ya aji nyambiang sawae. Ya aji nyambiang sawae. Iya. Yo. Hei. Apa? Kowe sapa? Aku Tayo. Tayo. Hei Alon, kaya biasa ngono lho kok biasa. Oh, kalem. Kalem ae. Kalem. Kaki di atas, kepala di bawah. Alhamdulillah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, lulusan pondok lho. Lulusan pondok lho. Salam sing apik mbak Neh. Dipateni maneh sing serompak sing serentak nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillah. Apa sing ninggal? Internasional. Oh, maksudnya ngono. Bersyukur-syukurlah. Syukur rapi to maksudnya. Ngene lho. Saya tak maca surat. Oh iya, Bendino ketemu ngene boyok lara kabeh. Alhamdulillah. Wah, cemprong. Acara apa iki? Iku ora iso maca iki ngomong to. Maca ora. Ra iso. Dengan adanya acara pernikahan Terus rabi nggih. Oh, alah. Apa potong kacuk ini. Pernikahan dari putra NBG. Oh, MBG to Bapak BPK. Bapak MBG. Oh Mas iki Muhammad iki. Muhammad. Bapak Sukarman dan Bu Yaiting sih. Terus anaknya jenenge sapa? Di Belai Pertamina mempelai pertama Rizka Aulia. Oh, urmen. Terus disore iki apa? Gak enak.
Tukarman ya. Dan Diki. Sadaqallahul adzim. Ditungakne sih sing mantenan. Tak dongakne. Ah piye? Hah? Dongakne piye? Tak dongakne wis pokoke sukses selalu, Amin. duwe anak sing gembel. Piye maksudmu? Ya putune wokeh ngono lho. Ya amin. Aja nurun kaya niki nggih amit-amit jabang bayi. Astagfirullahaladzim, aku meteng lho iki kamu kok. Kowe ya meteng. Meteng. Lanange sapa ngono iku? Kirek. Hah? Lah rosak ya. Tak kayak lagu ya, Banyuwangen ya. Ah, lagu Banyuwangen. Wong kene seneng Banyuwangenan. Nasib ison iki Sampai sun lawan nuji ing pangeran sengkone bakal serno rezekine tambah teko gomo donga mujo